Nuwun sewu. Sampeyan pun tau tepung Baladewa napa dereng? Lagi iki aku tepung. Lah, urung tepung durung ngerti njaba jerone kok wani nampa penantanging Prabu Baladewa. Niki sampeyan malah ngrekoso uripe. Lho, kok ngrekoso sebabe? Sebabe sampeyan wantun nantang karo Prabu Baladewa. Sebab kula wis ngetutke ratu kaya sampeyan niku cacahe 1944. Niku kabeh mati kabeh. Mungsuh Prabu Baladewa. Nek sampeyan mati niku dadi 1945. Nalindra sing kula tutke mati dening Prabu Baladewa. Ning aku aja tok padhake ratu sing tok dereke biyen. Nuwun sewu. Nalindra sing kula tutke jaman semanten nggih. Nuwun sewu, wewatakane kaya sampeyan iku persis. Ora nganggo petung, watanamba penantange Prabu Baladewa. Ora nganti telung kedheping netra mati. Almarhum. Lho, mboten guyon. Merga kula niku wis wareg mangan gempalaning jagat, wis wareg mangan legiasi ning kahanan. Arepa kula niku mapan teng tanah sabrang, kula kalih kula niku wis padha ngerti kasektene wong tanah Jawa, luwih-luwih Prabu Baladewa niku ratu digdaya sekti kalintang jayaning perang bebasan bilih tanding boboting yuda. Duwe pusaka loro, Kudrat karo Wiradat. Sing Kudrat jenenge Kyai Nenggala, sing Wiradat jenenge Kyai Alugara. Niku tamake Gunung Jugruk, segara asat. Nek ming sampeyan ke Taman Alugara, tek nggon sirah, mlethek sirahe. Kurang-kurang bejane cepling matane. Matane sapa? Matamu kowe. Gulung karo juragan kok ngeyel kandhan-kandhanane ra. Niku